Bebé. Ngetan teh, ngetan teh, bebe, pelani. Lar ngapa ngetan? Engko mbah ceng, mbah nasu-nasu karo koe, wong koe nek kon bebangel. Eh? Ngetan arep ngapa? Ngetan arep ngapa tak takone? Pengen turu wetan, wong koe nek kon bebangel. Eh? Bebe kalau ini mama. Lah wong lele kenapa meneng bae ditelepon yo pokoke weru. Malah ditinggal jungkatan. Terus ya. Yuk, anu bubay yuk.